Wih, sekolah daring wis lekas, tak waca sik lah WA ke Bu Guru. Tugas hari ini adalah IPA halaman 35. Silakan dipelajari buku tema 3 halaman 27 sampai 39. Pembelajaran 4 dan 5. Oke, OTW Bu Guru. Oh, iki apa tugas? Oke, waca. Oke, apa iki? Ini lagi kurang jawaban nih. Mak. Lebih enak cukup jual hamil snack di keripik enggak pedas. Mak, apa deh? Ngapa kayak botak celupil? Apa deh? Iki lo mak tugasih, aku ngerti. Wes mau cari HP. Wes. Kon apa? Kon mau cari. Wes diwaca. Wes. Oh, iki ngene loh. Iki pertanyaan iki kon ndelok gambar iki. Ya. Nah, iki alat musik apa? Nomor A, B, C, D. Iki sekolah apa? Sekolah daring. Ane ora mudeng iki mama ya ora mudeng wong tetine gawean ngomah isa-isa umbah-umbah nyapu-nyapu. Kon sekolah meneh iki piye? Nah, kok iki duwe HP boyo dimanfaatke. Iki alat musik apa? Angklung, tulis nomor 1 angklung. Saiki tekon Mbah Google. Nek. Oke Google, alat musik angklung berasal dari wah sinyale gawat iki. Ora lek rampung. Oh, jawabannya wis ketemu karo Mbah Google. Asal Jawa Barat, tulis Jawa Barat. Tetap semangat ya, Le, walaupun sekolah daring. Ya, Mak. Kanca-kanca ya padha-padha semangat ya, Le, Ndok, le sekolah daring. Oh iya, aja lali subscribe, like, komen channel iki agar terus berkembang. Terima kasih.